Budaya.
Antisipasi. Iki pikir-pikir dijogo karo jago karo bondikan satu dua.
Oh, bener. Kok biasa kok cuma cungkul kaget tau. Kumi. Aku ku mau ya. Dikongkon. Bapak sapa? Yo ora ero. Rahasia lur. Iki kan sapa? Kowe ki mrene ame apa? Aku rene badanku ya. Iki ya. Tak cilik ingat. Ora ada. Kok dadi opo? Aku mudeng arep. Jadi tuyul meri karo ban-ban cah iki mau. Butuh ndelok sawean. Ya ora. Ora. Jane yo iya. Nyamel jadi tuyul lah cenah meri. Dajal kula. Sik. Hei, Stop bro. Inallah ma'ah sabi. dulu goblok. Kowe tuyul lho sama ngono panas sangat kowe. Ngobong aku. Ora dirobok. Iki sebitung ya. Wah, ayo. Siap. Kowe nesu lah ngono, lah di ngono. Iya. Ayo. Yun. Dol. Ayo beres. Siap. Iki mesti ayahe. Gambaraken. Pilih. Tetanduran ingkang kemari Parojo Nyawu. Ingkang badhe dipun risak kalih omong ingkang winastan celeng. Yuk. Nah, iki anak-anak celenge cilik ya. Nek sing iki kodane gedhe ya.
atur. Monggo sami sesanti joyo joyo.